Mula diterangke teng mriki lan kawake planet-planet wujud iki asar, muasire sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi iki asar iki muasir, kok muasir iki dadi asar duwe muasir meneh. Muasire duwe muasir meneh. Dhewe dadi asar. Muasir sing paling terakhir, paling mentok yaiku Allah Subhanahu wa taala. Bayanu asmaul mutawassilina. Kaya iki guna lagi pilot-pilot jenengi wong kan tawasul jambe jenengi lah minahim matil muslimina sangkin pilot-pilot imam ikau muslimin manatku anutur sapa insur guna indalem kenibab asma'a ashariman ing pilot-pilot jenengi ing pilot-pilot jeneng luih masyuri wong ya kulu kandau agi sepongan bitawasun iklan tawasun auman utawa nakula kan nukil sepongan adil datahu indiro-biro dari tawasun min kibari la'imati saking biro-biro pambedini biro-biro imam makhufa bisunati lan biro-biro wongkan ngapalagi sunnah utawa hadis nabi amin rumangka ibu saling a'imah Al-Imamu Al-Hadidu Utai Imam Khan Abal Hadis Abu Abdillah Al-Hakim di kitabi dalam kitabi Imam Al-Hakim Al-Mustadraki ala Suhrihain nyatanya kitab Al-Mustadraki ala Suhrihain Bapak Dagara membaca menulis mutur sahabat Imam Hakim Haditha Tawasuri Adam Ma'in Hadis Tawasuri Nabi Adam bin Nabi Kelawan Nabi Sallallahu Wasahahu lan nyahrake sumarun al-hakim in hadis Wa minhum lan ibu sangking a'imah al-imamu al-hadidu Uta imam kan apal hadis Abu Bakr al-Bayhaqi Uta imam Abu Bakr al-Bayhaqi Fi kitabi dan kitabi al-Bayhaqi Dala'ilin nubuwati nyatani kitab Dala'ilin nubuwah Waqad lakara mabata manus nubuwa sawa Bayhaqi Haditha tawassuli adama in hadis tawassuli adam Walaihan liyani hadis Wafadim tadama Dan terus ngetepi Sopo imam bayhaki Allah yukhrija ingin Orang riwayat ke sopo imam bayhaki Al-maudu'ati ing piro-piro hadis maudu Wa minulan itu sangin a'imah Al-imamu da'imam al-hadidu Kenapa hadis Jalaluddin As-Suyuti Di kitab ini dalam kitab Asyuti Al-Khasa'isul Gubro Nyatanya kitab Al-Khasa'isul Gubro Bapak Dakara mengantar teman-teman semutur sahabat Asyuti Haditha tawassuli Adam Ini hadith tawassuli Adam Amin rumah niku sami ahimah Al-Imamu Tainun Al-Hamidu Kampar Hadis Abdul Farji Ibn Jawzi Imam Abdul Farad Ibn Jawzi di kitab dan kitab Ibn Jawzi Al-Wafa nyatanya kitab Al-Wafa Wabat Nagaramu kata manusia itu Sapa Ibn Jawzi Al-Haditha in hadis wa wairu dan inginannya hadis Pemilungan Ibu Sangin A'imah Al-Imamu da Imam Al-Hadid bukan akar hadis Al-Qadiyyat nyatanya Qadiyyat di kitab ini dalam kitab Al-Syifa Al-Ta'rifi di hukum Al-Mustafa Sallallahu alaihi wa sallam Bapak Dakara mengatakan menurut nutur Sapa Al-Qadiyyat Di babi jarati indan bab jarak Babi fadil nabi dan bab keutamaan Nabi Sallallahu alaihi wa sallam Kasihan yang berkorokan Akan mendalika Sakin muntur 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 Wa minhum lan iku saking a'imah al-imamu ta'imum as-sayyid bukan dari Syekh Nuruddin al-Qari al-ma'rufi kandin al-ma'rufu kandin kenal bi mulla al-Qari kalam mulla al-Qari fi syarhi dalam syariat mulla al-Qari ala sifain ala sayyid kitab as-sifah dan mawad ini dalam dua-dua panggungan masa dikotikan dingin Wa
Aminulungan iku sangking Aima al-alamatu teungan banget alimi Ahmad Syihabuddin al-Khafaji Fisarihi dalam kitab Indal Musarai al-Khafaji Al-Shifai atas kitab Al-Shifai Al-Musamma Kamten Arani Binasi Ngeriyadi Kelawan Aran Kitab Nasi Ngeriyadi Bilma Latini dalam berapa bangunan asa Bisoti Kam Dingin Bonacun. Ini nyebut jeneng-jeneng ketiga. Jadi saya Muhammad bin Azhar Malki nerangkan tawasul dalam rangka bantah pendapat Wahabi nyebut lagi pirang-pirang ulama ahli hadis sing gunakake tawasul sing nukil hadis-hadis tawasul. Jadi ulama wit zaman biyen ngendi sak niki niku ulama sing gunakake tawasul luwih akeh timbang si ulama anti tawasul. Tingkatan keilmuane ulama-ulama sing ahli tawasul luwih ngalim ketimbang ulama sing anti tawasul. Niku Said Muhammad nyati ditutup siji-siji saking telatene. Nomor siji Imam Al-Hakim ono kitab hadis ini Al-Mustadrak sing aran Imam Al-Hakim. Lah Imam Al-Hakim itu ulama hadis angkatan ketiga. Angkatan pertama sing dijamin sahih itu Bukhari Muslim. Ngira. Kedua An-Nasa'i At-Tirmidzi Ibnu Majah Abu Dawud. Sing ketiga Al-Hakim Al-Baihaqi. Terus apa mana? Kok Tirmidzi yang kelas 2 ini sing kelas 3 itu Baihaqi, Hakim, Hakami itu sing jenengane Mas Lurung kan kelalen masyaallah. Nah. Kata niku kata termasuk As-Samarqandi Ibrahim As-Samarqandi kata. Lah yang Hakim sing pakar hadis sak dumre ulama Wahabi ngakoni tawasul niku kan nukil dalil-dalil tawasul. Sehingga mengelola Imam Baihaqi insyaallah kitab hadisnya jenenge Dalailun Nubuwah. Dalailun Nubuwah niku hadis-hadis sing dadi dalil kenabian. Dalil kenabian niku napa, Pak? Nabi duwe dawuh sing ora mungkin iso diucapke wong liya. Nabi ngramal saya ila ummati zamanun. Sok ben bakale ana zaman wong kuwi ngene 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 dinteni zaman kuwi cocok tenan. Mergo dawuhe kan ya Nabi. Dadi ramalan iki ra tau meleset. Cici karo dipune kae. Sehingga meten-meten ini telapak kanan kiri walang puluh siji ya walang puluh siji sehingga walulas jubira walang sila ulang sarang puluh song asmaul husna ki sarang puluh song ulang aku berdekui mesti dibentuk sampean kepirut padahal gue sampai Dewi ya waduh walang puluh ngomong kabeh telapaan ki ngene iki wis ora ngatur dispidoli ngene iki lha 80 sih sing gimana 80 sih sing tekan iki kan kira 18 ono umur ya mau ngapam gak kusi tok lagi umur dulu
apa manungsa iki sejatiwi ngono. Dan nek sejatiwi padha karo sampean ing kuburan, tak boleh kembang nang bojo sing isine kuwi nang moral limo yo ora ono. Limo. Mung dong mung patung boleh apa Pak? Nah, ono manuk gawok sing putih. Katuk usak miliar. Yo ora ono kok. Mutek, mutek. Kau tu ni pun boleh barang mustahil. Gue tak ada duit romelian. Nak orang gajah ni sampai punya lubang jarum tadi. Gajah sampai lubang jarum jadi gue tak ada duit romelian. Ya pada mana? Aku rasa naik duit gue macam mana? Barang mustahil. Mustahil. Gue cenderungnya cebong ngarep gayo. Cebong mencawat terakhir saya. Udah orang yang berkorah masalah tekan bulan. Sampai nak tekan bulan gampang. HP ini petani di bel. Tekan bintang. Tidak benar apa? Di bel ini benar pak? Tekan bintang. Aku ini ngomong, aku bisa tekan bintang. Tekan bulan ini pak. Imam Baihaqi ngumpul ke hadis-hadis sing hadis nasi dari kenabian Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Salat subuh Sayyidina Ali ngendani wong tuwa rawan nyalik dan yang lebih wis kadung ruku perakaminan dan Sayyidina Ali takbir yang ruku bik lekas tani oh jukuli kan yang lebih waruh wong sing ning kuwi kaya dene weruh wong sing ning. Nah, ya kuwi nabi to, sampean aja biru-biru muka ya. Wong sampean ora sing ngarep kuwi ora weruh. Piye ana jebul dhuwit abang ya. Ya ketok ya. Dan itu jenenge dalailun nubuwah, digawe kitab hadis. Kami tulis Imam Jaluddin Suyuti jenis kitab Al-Khasa'isul Kubra. Lo gak ada ini, cuma berarti alih terbaik yang tulis ini Al-Khasa'isul Kubra lo gak ada. Al-Khasa'isul Kubra lo akun, sing Kubra lo gak ada. Jadi hadis-hadis Nabi sing cerita lagi kekhususan Nabi. Apa pak kekhususan tiba-tiba ini? Pertama khususiatun nikah. Nabi kenal sama umat kenal kudu nomor loro salat duha kanggone Nabi wajib kanggo umat sunah tahajud kanggone Nabi wajib kanggone umat sunah iki jenenge khosais meneh Nabi karo ning perkara iki kaya ning arep iku jenenge khosais. Terus Nabi ini pun nak ngamal mesti bener ora tau salah. Kuwi jenenge khosais. Terus Nabi jenenge iso ngetoke banyu mbok ngombe. Iku jenenge khosais. Nah sampean ku sing ngetoke banyu dudu jenenge Pak. Jejer mripat kene iki. Mbok kok gak kaya ngono. Nangis ta. Nangis. Lah betul iki. Lho jenenge iki betul banyu. Yang disebut air mata. Kalau nangis sing ngapusi jenenge air mata. Padahal boyo iki jane metu air mata iki ora sido. Nangis kok iki. Ya dari metu bali disebut ganas ya. Tak kira apa dene iki nek nangis boleh pak nyaplok ya jenenge air mata. Gawe-gawe Pak. Khosais Pak. Nah, nak cerita ni tu nangis. Ya Allah, bayang menunjukkan nabi. Imam Ibnu Jauzi ngarang kitab Al Wafa nyebut hadis-hadis tawasul. Qadiyat ngarang kitab Ash-Shifa cerita ini dihubungil Mustafa. Dia nyebut bab ziarah. Nomor 6 Nuruddin Al Qaridah Mulla Ali Al Qarid. Di sini nama Mulla ni. Bergolong Turki jenenge Ash-Shifa sing nomor pitu jenenge Al-Khafaji jajal jenengan
neliti kitab karangane Kiai Hasyim Asy'ari. Iku mesti kala Syihabuddin Al-Khafaji wakah ngene iki. Ning Islam niku wae. Karangane Kiai Hasyim niku kitab niku judule Risalah Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Napa niku Kiai Hasyim niku kitab iki. Satu sariwah ini monak ini monoli Khofat. Karena Syihab Al Khofati, Sayyid Muhammad Az-Zabidi itu nukilan Imam Asy'ari. Mulai dari itu ada ulama, ini Habib Umar bin Hafid. Ini pengajian Imam Simam bin Mas Barah, Roning Sultan Agung, ini berbeda. Niku nak ngaji ning Twitter banget. Ning Instagram rusih. Pendengariku sampai 8 juta. Pengaruh gede ngale. Di Umar bin Hafid saking anu zaman. Lah sing kula kagum niku sok ngaji kitab Risalatu Ahli Sunnah Wal Jamaah karangane Kiai Hasyim. Jadi wong nyaman. Wong ulama sak dunya mulai ngaji kitab karangane wong Jawa. Kiai Hasyim Asy'ari. Jadi kula ngene tujune kok aku tau ngaji kitab karangan Kiai Hasyim. Lah wong aku ping aku nek urung tau ngaji. Kitab Kiai Hasyim ge jan-jane NU niki kok mandes banget. Nggih to kok iki. Mau ngaji mari kok. Kowe pasaran apa kaya ngono ya? Diwajake. Paling orang duwe nang mbok dikitake ning kasta ora apa-apa. Cuma diwajake. Gampang kok. Kuwi lho, apa ki mau jenengane? Dari salah Ahli Sunnah Wal Jamaah. Utawa ana sing di terjemahke dhewe dening Ki Ahmad Abdul Hamid. Pokoknya jenengan ini Al-Qanun Al-Asasi ini jadi ini jenengi kitab Jawa ke Al-Qanun. Nah, Al-Qanun Al-Asasi ini terjemahnya dengan Dukoso Jawa dengan Kiai Ahmad Abdul Hamid. Ini kan nah, geng-geng di Kuala ini di wajah ini Allah sendiri jauh ke Kiai Ahmad Abdul Hamid. Kuala berkatan Allah terima kasih kerana bacaan ini kalau baca itu tuh kalau jadi anak sing soalnya ini Yeah, that's it on you, yeah.